الهلال أقبل تعال فالشوق طال. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikum anfusakum para penyelenggara yang akan saya hormati tambang Bapak Budiono, Bukis Surya, Bukis Masyar, Bukis Bapak Kusukan, para bapak, para ibu, jamaah salat Isya atau salat tarawih masih kemarin tamukan kita warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala nabiyyi wa mursalin. Dumateng sedaya pengurus ranting Kecamatan Kuda ingkang tansah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi ketua LBC Kecamatan Kuda sareng sadaya rawuh nganggo mati lan sedaya anggota lan pengurus saking LBC Kecamatan Kuda ingkang hormati. Dumateng panjenenganipun Mbah Mun selaku takmir Masjid Al-Fatah Desa Tambang lan sedaya pengurus jamaah Masjid Al-Fatah Desa Tambang ingkang hormati. Saya pun matur monggo sareng-sareng kula dherekaken macapaken puji dalam puji syukur dumateng asal dalem Allah SWT. Kanthi keadaan wilujeng berbuatan alam setunggal punapa. Anggen kalau nampi rawuh babar sedaya kirang samu kawis punapa kemawon wantu-wantu men pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Lan tungkap salaju para bapak, para ibu, jamaah asal desa, awal masuk latihan, ini langsung mawon mewakili derek ing ajeng malah kalian bapak bicara. Nah, ini dipun kali modal supados nyambut kaitanipun kalian dan biji dan budak dari wau lo kita kecuali dipun bukti angin tambang ingkang sampun nampi program saking MBC dan budak kaitanipun kalian safari Ramadan ing dalem menika mangken wonten ing Desa Kalau wonten ing Masjid Al-Fatah. Menika matur suwun sanget mugi-mugi sedaya menapa ingkang sampun dipun ikhlaken kalian Bapak warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nek itu banget nambah yang menikah ngapunten sangat menawi kula dipun paring wegah supados matur kaitanipun kalian Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Ketua ranting itu Kecamatan Kuda ingkang rawuh ingkang hormati, Ketua Takmir Masjid Al-Fatah ingkang hormati, para kemawon jamaah salat tarawih rahimakumullah lan ingkang hormati. Atas ini salat tarawih rangkulan rakaat cuma tak tentu tak berkat Tuhan Rasul masih semangat mau. Alhamdulillah. Poso niku ya poso lumrih kaya gitu kan lakon kaya apa kaya apa tapi keranten apa itu berdasar iman. Kita lakukan
niku membuktikan iman kita niku meningkat 180 derajat mungkin wonten bulan Ramadan. Pramila wonten kesempatan ingkang sae menika monggo kita gunakaken. Mumpung imane awake dhewe niki mundhak, mumpung imane awake dhewe niki ningkat niku monggo dipun ginakaken kesempatan ingkang sae. Karena berbaikul Imam Ghazali, jadi iman niku kabagi wonten 3 perkawis, 3 tingkatan waktu. Sepindah al-imanu yazidu wala yanqusu. Enten iman niku sing terus ningkat, terus munggah terus. Wala yanqusu nek ora gelem subur. Ndak eneng subur, ndak eneng susu. Terus Al-Quran itu sejatosipun temurunipun napa nggih wonten malam 17 niki napa boten Pak? Nggih napa boten Pak? Masalah tanggale, masalah dintene niku ikhtilaf para ulama. Tapi mufaqatipun ulama Al-Quran niku dipun turunaken wonten ing malam Lailatul Qadar niku pun mufaqatipun ulama niku. Jadi waktu turunipun Al-Qur'an saking Lauhul Mahfuz dhateng langit donya utawi Baitul Izzah, langit sing ngesor dhewe niku wonten ing Lailatul Qadar. Allahumma barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'du. Hadratul mukarramin para alim, para ulama, para filsuf, haji sepuh kang tumiran kita musibah kang jembatan kanjenipun Mustasar Bujeko Kecamatan Bedak kanjenipun Suwarno, Bukti Keluarga Mantanipun, Proses Syuriah dan Bujako, Kecamatan Bedak, Mantanipun, Bapak Warwabi, Bukti Segenap Pengurus Bujako, Kecamatan Bedak, Bukti Jumatang Sedaya, tokoh masyarakat, Desa Tambang, Bujepun, Mantanipun, Bapak Kepala Desa, Bapak Lurah Sudiono, Bukti Sedaya Perangkatipun, Bukti dari ingkang ngajeng dalam acara saluran Pak. Wonten ing Indonesia khususipun wonten ing Ponorogo menika sampun dipun aturaken ukuranipun. Dados zakat menika nggih menika makanan pokok. Makanan pokok wonten ing Indonesia menika dipun sepakati ukurane butuh on iku. Lan pitung on zakat menika patah Sekolah hadirin ingkang sami kaya pangapunten niki langsung ketahuan. Apakah puasa itu kalau suntik itu batal? Yang kedua, apabila puasa tapi tidak sholat itu hukumnya gimana? Yang ketiga, apabila menangis itu apakah juga batal? Terima kasih. Menjuruskan tenggorokan bersama tentang suntik pribadi nune niku maksudnya nggih mboten suntik. Tapi nek suntik niku kados infus niku batane basa. Ya ta. Terus infus niku kan sifatnya sebagai pengganti makanan. Terus nguat awak niku berarti batal. Tapi nek suntik niku suntik kok bukti wonten ibu hamil niku pripun puasa boten puasa boten terus carane pun gantos puasane niku pripun mboten dengan jawab nggih. Terus salah jebul sebagian nopo tiang sepan niku matur ngeten. Tiang urip utawi pisan niku cukup atine resik utawi atine niku tinggalin Gusti Allah. Ananging yang sepuh niku boten nglampahi kewajiban kados salat kados siang
pokoknya si penting imut kali Gusti Allah ngoten mawon. Niku hukumipun pripun? Kembali jumpa kita tidak normal. Amin. Niku bahwa